Yo digelak ting. Aja takon dosa. Ayo. Aja takon dosa. Gerongnya luar biasa. Sampean yo luar biasa. Masa? Bapak-bapak luar biasa. Suwi lho ning ngadeg pisan. Ayo. Suwi iki. Pak, nek saya enggak mau mboten napa-napa. Apa? Basane napa pinarak, Pak? Hah? Pinarak. Heeh, pinarak. Pinarak mawon mboten napa-napa, Pak. Kadose kok meksa. Nggih. Nggih pun sak merdikanipun kemawon. Upami badhe menikmati alunan tembang saged pinarak. Nek lek iman-iman kadung ngadeg kok lungguh. Lah monggo jumeneng mawon mboten napa-napa. Pripun Pak Widodo? Nyuwun pangapunten, bapak-bapak ternyata kurang perkasa. Terpaksa mohon diri. Mboten napa-napa, mangke disamoni melih. Nggih. Nyuwun pangapunten nggih. Sembah nuwun bapak-bapak sedaya ngapunten. Nggih. Luar biasa, sehat panjang yuswa, nggih. Mosok Pak Wakil Rektor ora ninggali. Heeh lah. Minimal. Tenan lho, Pak. Ibu-ibu sinden lho. Nggih. Pripun Pak Wakil Rektor? Nggih. Ini nanti Anting ya. Anting nggih Ini mau ikut apa? Pelayaran rempah ya. Loh, saya berlayar, Pak. Ya. Awakmu? Ya. Wah, patmo 6 Cina. Tanggal 22. Jadi ada program Nggih. pemerintah itu yang menelusuri jalur rempah oleh KM Dewa Ruci. Oh iya. Nah, Anting ini nanti salah satu peserta yang akan ke